kunjung tengtrate bisa ketemu kelawan Sira Karna ana tepining Bengawan Bagiratri. Aku ibumu Karna, aku ibumu Dewi Kunti Talibrata. Iki ngaturaken sumungkuning pangabekti kula mawantu-wantu mugi konjuka Sang Dewi. Karna kuwi matur karo aku nyejemi. Kaya ngapa bunga ing atiku, kaya ngapa bombong ing atiku yen to kowe gelem nyebut aku Kanjeng Ibu. Aku ibumu tenan yo ngkir Karna. Iki Sang Dewi. Mangkir piye? Pramila kula nyebat kaliyan Paduka, Sang Dewi menika janjanipun kula inggih ngertos ngantos pamireng kula keberbegen menawi to Karna menika putranipun Dewi Kunti namung cacatipun dereng nate ngraosaken sepinten agenging tresnanipun Dewi Kunti dumateng putranipun pun Karna. Cobi kula aturi paridhawu menapa to sababipun putri menika kok dipun sebat ibu? Disebut ibu karana wanita kang nggerbini, wanita kang nglairake. Yen to wis nglairake diopeni dikula wentah dimulyakake. Nah, menawi Paduka Sang Dewi ngendika kados ngaten. Wanita dipun sebat ibu menika karana wanita ingkang nggerbini tumunten nglairaken lajeng kula wentah kaliyan putranipun madosaken kamulyan. Nggih ngaten to kala wau. Iya pancen bener mengkono. Lah, rikala panjenengan nglairaken kula nggerbini nggih menika nglairaken kula panjenengan kula wentah menapa mboten? Iya pancen rikala semana karna negara Mandura ketaman pepeteng. Ya mung merga saka ibumu nggonku kepengin ngreksa kaluhuraning negara Mandura aja nganti negara Mandura iku mau bakal kucemung merga saka ibumu aku. Mulaku nganti pisah karo kowe. Karena rikala semana kowe nganti tak larung yana pinggiring Bengawan Bagiratri kene. Oh, ngaten. Lah inggih panjenengan ngreksa negari Mandura menika menapa nggih kedah ngurbanaken putra? Dosanipun menapa? Putra kala wau ingkang boten ngertos kenthang kimpuling dumados ing negari Mandura kok ngantos dipun elok-elokaken ngantos dipun larung. Ora coba menika kados pundi? Mongko nyatanipun ingkang kula wentah gesang kula menika Kanjeng Rama Adirata kaliyan Kanjeng Ibu Nada. Dirata lan Nada kae bapakmu akon-akon lan ibumu akon-akon. Sinaosa menika bapak akon-akon ibuake mawon kula wentah gesang kula. Ingkang dulang kula wiwit alit, ingkang kula wentah, ingkang ndang ngantos kula saged diwasa kados ngaten menika panggula wentahipun Bapak Adirata lan Kanjeng Ibu Nada. Kula boten rumaos menawi kula menika panjenengan kula wentah. Sang Dewi kula ngertos menapa sababipun panjenengan ngantos ngreripih kaliyan kula. Namung betekipun nyuwun pangapunten menika sampun dungkap badhe tumados ing Baratayuda Jaya Binangun. Boten kurunga wonten dawuh Paduka.
Sang Dewi supados kula kempal kaliyan para Pandhawa. Ngaten to? Nggih ngaten menapa mboten? Iya karena upamane yen to aku duweni panemu kaya mengkono apa aku luput ing atase aku iki wong tuaku ibumu bakal nyumurupi perangi anak mongko kang lair saka nggo garbaku kowe tanding kelawan Arjuna mongko anakku kabeh bakal mentala nyawang karma mbok iya ayo manunggal wae nggih kelawan kadang para Pandhawa. Inggih Sang Dewi matur nuwun anggen paduka darbe pangiman kaliyan gesang kula namung rene kula sampun kalajeng inggih menika kula prasetya kaliyan Prabu Duryudana gesang kula sawetahipun kula kunjukaken dhumateng Yayi Prabu Kurupati sampun to Sang Dewi sampun menggalih panjang-panjang ing tembenipun Baratayuda Jaya Pinangun upamiya menika Janaka tembenipun mengsah kaliyan kula upami Janaka kawon Janaka gugur Pandhawa tetep gangsal jangkepipun kula menawi kula gugur madyan palagan Jawata sampun inggih menika paring garis papesten Pandhawa inggih gangsal Janaka ingkang menapa jangkepipun ngaten kemawon anggenipun menggalih sampun ngantos awrat-awrat Sang Dewi monggo kula aturi nglajengaken anggen paduka ngayomi dhumateng ingkang putra para Pandhawa sampun kula aturi negakaken pun karna wangkot pangkali hatimu nganti ucapmu tumanem ana pulung atiku kaya ngiris-iris jantungku nanging nadyan to mengkono karena aku bombok ibumu aku mongkok jroning atiku aku duwe anak duweni prasetya kang gugur kowe netepi marang darmaning uripmu karena nadyan to ucapmu kaya mengkono ibumu ora bakal serik aku ndodho marang kalumputan iku Kanjeng Bibi
Hyang Candra wis gumlewang ing imbanging Cakrawala. Wayahe wis gagat enjing rame swaraning sata kukuluruk sesawuran wetan soroting haruna mega bangkaton sumirat Duryudana wonten dibalarke ngadhawuh Kanjeng Hyang kula tak rasa sansaya krasa tak gugu saya ngranui lelakon negara Ngastina. Mongko yen to dipikir sing sak lugune Ngastina kuwi sing duwe pun yang ngetal kandha. Tak rewangi uripku tak nggo tambel, uripku tak nggo tombok, aku moh jumeneng dadi ratu. Aku nglakoni wadat, nglakoni dadi Brahmacarya. Karepku mono negara Ngastina iki awa katentreman, awa karukunan lan kabagyan. Nanging ya merga saka akeh wong ambek candhalangkara murka. Nganti negaraku Ngastina iki awoh wong candhala. Akeh wong kang angkara murka mung milikake bab perkara bondo donya mula kang saka iku. Duryudana tanmu iki perang gedhe Baratayuda Jaya Binangun bakal kasembadan ya anane Kengraka Narendra Dwarawati Prabu Kresna ingkang minangka dadi duta pamungkas mau wis bisa netepake Baratayuda kudu dadi mula kang iku Duryudana timbang aku iki ora mentala nyawang kahananing negara Kedina aku tak ndisiki laku jumeneng dadi senopati kalungguhan senopati dene iki tak jaluk aku sing ndisiki jumeneng dadi senopati Permararek mangoswamya ngambrang katikate aneng marga malat kung risang Gondowat Pratmaja lang-lang lalung ngulati surya mangrang sang waya dosa menapa sarta badhe nampi bebuntu menapa menawi ngantos kula negakaken paduka Kanjeng Hyang rumaos dosa gesang kula rasah ngrembug bab perkara kleru luput nista madya utama jroning Bratayuda wis ora kanggo nek eneng wong gelem tata krama ora bakal eneng perang gedhe kaya ngene iki anane dumadi perang gedhe gegempuran iki jalaran wis ora eneng wong gelem tata krama ora eneng wong duweni rasa mongki nemong gedhekake rasa pangapura eneng wong pamer umuk mula dina iki Duryudana ora susah kowe mikirake pun kaki aku sing jumeneng dadi senopati tumpese Pandhawa mangkir rumiyin peremban kula matur menapa menawi panjenengan jumeneng dados senopati menapa kelampahan badhe mbeset kulit piyambak mengsah panjenengan menika para Pandhawa sengkuni wonten dawuh ucapmu kaya upas iki uripmu ning negara dene mung nemplek kemladian saupamane ora susah dadak kowe micara ora susah dadak kakehan wuwus oh iki sampun ya angkah kula ora usah nganggo angkah kula kowe iki menengo ya Dik kowe iki menengo ora usah didakake sing borepuk sengkuni yahene kok nonyol-nonyol kuwi ngapa to ya mrene kepareng pun ngaten kula nyuwagaken kepareng paduka Kanjeng Hyang wis aku moh dibiyantu sapa bae nadyan ngakune senopati agung senopati petingan nanging aku ora butuh pambiyantune Yati Prabu kula aturi nekseni ya dinten menika pun Kakang badhe mboten badhe magang damel
Salebetipun Sang Senopati Agung menika taksih rumagang damel taksih tumandang pun Kakang badhe mangku tangan kula badhe ningali kemawon. Menika atur kula. Nggih. Boten dados menapa menawi keparipun Kanjeng Hyang mekaten paman senguni wonten dalu kabeh para ratu serayang Prawa budal nedya iki sedika ngestaken dawuh paduka. Jago kuruk rame kapiyarsi lawa kalong urupande an Crekawaning semune wetan bangsulipun mratandan yen bangun enjing rembulan wus gumlewang Penembaning ketakondho piye Begawan Durna Raos kula kok malah bingung bingung eneng apa mboten ta dados mendan menika inggih lair batos mbiyantu kaliyan Kurawa iya lahir batin aku mbiyantu kelawan Kurawa. Mangke dasaripun menapa? Medhenipun paduka saged penemban priksa ala becik bener luput. Aku ngerti bener iki manggone ning Pandhawa. Aku wis ngerti. Lah kenging menapa paduka kok mbiyantu Kurawa? Iki jroning Bratayuda iki perang. Perang gedhe kuwi kudu timbang. Antarane Pandhawa Kurawa kudu timbang Durna. Lah mongko tak waspadakake Kurawa karo Pandhawa kuwi ora timbang. Jumlahipun wonten pundi? Nah. Saiki nek Pandhawa ki janjane rak mung wong 5 to. Ya ora. Nggih, leres. Ning Kocapa. Najan kuwi mung wong 5. Ning Pandhawa kuwi duwe Kresna karo duwe Semar. Saiki Kurawa ki duwe sapa? Ayo. Pikiran kanthi ning petungan kanthi genep. Ngestina ki duwe sapa? Ora eneng sing dijagakake. Lah yen to aku mau cawe-cawe kowe ora gelem melu cawe-cawe, dadi apa? Pira banggane Kurupati? Oh, ngaten Permban. Iya, mula Jurike ayo bebarengan. Wis ora ngrebuk bab perkara bener luput wis ora ana gunane iki dudu wancine ngrebuk bab perkara kautaman lan sak piturute. Iki enenge mung wong maju ana madyaning Senopati, ana madyaning Palagan. Mati apa urip kuwi dudu perkarane menungsa. Pasrahe karo Gusti sing gawe urip. Nggih, mangisaken dawuh. Ayo. Juri bebarengan. Yen perlu Begawan Durna minangka dadi pengapite Begawan Bisma. Nggih. Kula istaken dawuh paduka. Perintahna karo Prabu Salya pisan. Uga dadi pengapitku kiwa tengen. Pendhita Durna kawan Prabu Salya. Nggih, kula istaken dawuh paduka Permban.
sanjing samudra tulya dreng wiraganya banyu sumaput wentis melekanggani rasumingep nampeki miget jangga kang warih wah Kresna piye Werkudara sabarimu saka negara wis tinobombo ing atiku tanpa upama sawise babu kunti uga wis mbok boyong kundur kumpul kelawan para Pandhawa ya pancen mangkono kuwi dawuh pangandikane Jawata Suralaya ya sabanjure dina iki Siadi sakloron aja walang tumulih tekse aja mangu-mangu jalaran mungsuhmu ki ora baen-baen ora perkara kadigdayane nanging mungsuhmu iki pepunden ya gurumu ya eyangmu ya kadangmu nak sanak mula dina iki Siadi kowe aja nganti metung bab perkara aku iki bakal perang arep ngkup kemenangan negara iki dadi kukupanku ngendra prastoban ning tanganku aja Kudara wah kene opo aku ora entuk ngarep-arep kowe nek ngarep-arep kecilik lho sababe apa yen kowe ngarep-arep aku menang bakal ngukup kamulyan kowe bakal kecilik sebab bondo donya negara Kidira ki wis bakal nguragat perang Duryudana upama kowe menang besok kowe entukmu negara ki negara kothong wis ora eneng bejajine apa-apa negara-negara kothong sarta bakal sing mbok temoni kuwi mung bocah lola waranda wong jompo sing padha nangis pating jlerit waranda kelangan bojone anak kelangan bapakne mbokne padha nangis pating celenger kuwi bakal sing mbok temoni sarwa ngeres to ning lha ya mergo kowe gelem ngopeni karo bangsane wong cacat wong jompo kowe ngopeni bocah lola Siadi kowe bakal entuk mustikaning urip sing selawasmu durung tau mbok prangguli ya. Haruta saking godha sang Kurukula yen tanamu tusa sang Sri Kresna aja kaget pun kaki Kang Prapta sing andiku Kanjeng Hyang Utara kaliyan Kanjeng Hyang Wiyatsangka iya nggih kaki Kresna wonten dawuh menapa ya Jumrupa mestuti sabdane Kanjeng Rama Prabu Wirata dina iki aku kadhawan biyantu potring-potring Pandhawa dina iki sarehning ngentah kandha Begawan Bisma melu cawe-cawe jumeneng dadi senopati lilanana plungguhan senopati ning Pandhawa dina iki tak jaluk jalaran aku rumangsa keputangan budi kawan para Pandhawa jamane Wirata Parwa biyen nganti Wirata dirampik karo wong Astina sing bisa ngrampungi gawe sapa ora liya mung para Pandhawa. Rikala semono Kanjeng Rama prastya dumadining Baratayuda Jaya Pinarata bakal melu sabiyantu. Biyantu kelawan para Pandhawa mula dina iki lilanana ya nggih. Cobi menika pemanggihipun Yayi Werkudara kados pundi?
Jalaran ingkang kawogan menika namung Werkudara. Piye nggih Werkudara? Yo. Wah, Utara Wiratsaka kakekku. Ibarate wong duwe gawe. Sing duwe gawe kuwi para Pandhawa. Ora rampung, tak rampungi dhewe. Ibarate wong duwe gawe sing duwe gawe kuwi Pandhawa. Iya. Aku jagong aku melu nyumbang entuk ora. Amarga aku iki wis kepotangan budi. Aku ora butuh sumbangan. Kowe butuh karepmu ora karepmu. Ning aku iki ngatasi aku iki wong urip. Wis kepotangan budi karo putu-putuku. Aku arep males kebecikan. Aja nganti mbok barek aku aja nganti mbok tulak. Nek apa-apane sanggaenen dhewe. Mukti mati bakal tak andemi. Wis to Werkudara. Kari ngestake dawuh, aku karo minangka dadi paseksen. Kula sumanggaaken. Piye Janaka? Kula namung nderek keparingipun Kanjeng Koko Prabu inggih. Iya kula nyumanggaaken kepareng paduka. Wis aja melu cawe-cawe Pandhawa. Bisma tak rampungane.